palikur terus selawe lera dicukur ketok rowe wah wes palikur terus selawe nek palikur terus selawe cuman palikur terus 26 ya ora ono iya lera dicukur ketok rowe iki sone sapa to iki kowe enake ra umum nah ya penake ra mik sak mene lho ya iya yo penak heeh wih mau webek saiki resi kaya disaponi kowe kok cara tanduran iki kae kerabuk tengah blas gak kena rabuk brondol kae yo oh piye kae sum ketiga ra ono ra ketiga utumu suwek wah aku lere ning dempet udan deres ngono kok udan ya lagi pisan iki kok ning kan wong ngene lho nek udan iki bukan suatu halangan lah kepiye hujan adalah dekorasi alam ra kena dijaluk ra kena disilaki kumantun sing ngecat lombok sapa sing ngecat lombok Gusti Allah Subhanahu wa taala lah muni Allah Subhanahu wa taala kok angel ra ngecat lombok lah piye sing ngecat lombok iki sapa roh kowe kowe roh Gusti Allah ning ndi roh kowe karo wah gak roh lho ngerti Gusti Allah nang ndi nang dhuwur lemari ana Gusti Allah nang dhuwur lemari heeh maratuaku di awan nang ndi ketuku oh ya Allah nang dhuwur lemari lho ya ini kok jam 10 ki jame Pak Kliwon ki apa iki ngono lah ya wei jam barang lho ana jam 10 kok terus iya saiki jam setengah 12 kok sembah matur nuwun Til awake dhewe lantaran ketoprak panjanom katimbalan dulur-dulur bandeng mati kene dalam rangka sedekah bumi ya didonga-dongake sabubare nanggap ketoprak panjanom dulur-dulur bandeng mati diparingi adem ayem penggalihe amin cepak ora rezekine aja sangka bilahine sing petani ya muga-muga kene dong tongorku kleben iki klebon walang sangit paling ya ngambune kok malah kudu Age aja mbok tokno guru-guru iki lho wae tisu wah tisu bar ngelapi kringete tah gedok-gedok mau rek ora gedok-gedok apa wedok heeh gedok-gedok sing petani wulu paluktine ben malimpah-limpah sing pedagang dagang ya ben mundak dagangane mundak batine pegawai negeri ben mundak pangkate mundak gajine sing tukang pijet muga-muga wong bandeng mati akeh sing njaluk pijet masa mau pendongak kelek aku tak kira akeh wong ngowah yo yo jenenge mergawe barang dingah aku kodanan ngene iki ndak eling jaman mono Til kok iso eling jaman mono jaman apa lah jaman aku dadi pedagang sukses weh dadi pedagang sukses no pedagang kapuk to lho weh dadi pedagang kapuk weh duwe dik 4 juta didik 4 juta mara ning Pekalongan golek kapuk jaman mono kasur kan urung usum tak leboni aku dadi pedagang kapuk Pekalongan dik 4 juta tak tumpak apa ki tak tukone kapuk untuk rong truk walah ora ngerti sangkaning bilahi kepiye teko Semarang ki udan Til kapuk sak truk ki garek sak tekem piye jajal kapuk rong truk garek sak tekem lho udanan rene kapuk ki kaya apa kan mengkeret tak mimpes ya mimpes kaya nggonku masa nggonmu budanan ya mimpes ta mbah tak goleki aku lali lho nang ndi jebule re mimpes lho ndase malah nengok memburi ana kepala kok bisa menengok ke belakang wah yayang bebku teko ndek nganane gak ono aku dhek iki seneng angger ngantuk karo suwen aduh kowe iki lho lah ngantuk yo ben wong jenenge ngantuk iki bebas ana sing ngene iki bebas kaya ngono bawa kaya ngono ta suarane jare suarane jan apik mula kowe ngetarani suarane sinden angger apik perkarane ning apa
Perkarane gulah. Enggak. Mike. Yo ora. Lah perkara apa? Perkara linggahe kene digawe bantal. Wi. Ana rek. Cara linggih ngene. Ya Mas. Wi apik. Kuwi apik. Ya ajal sindan ngono. Yo Mas. Suarane ngobras kowe. Ana wae yo umum sinden nek mekongkong ngene gandeng tondong-dong. Oh, prato lho ndek kemaki tenanan dadi tukang kendang. Tuweke lho karo dagelan jos dagelan e. Ya tuwek kono yo jejos kono to, Dong. Iso tukang kendang sok nek tuwek mlakune karo dagelan sik gagah dagelan. Rek iso gagah dagelan. Nek pengendang rong sik wi pengendang. Kuwi pengendang. Heeh, mulai ditae tuwek to. Meneh tukang gong sing ndelik kae. Tuweke elik neh. Ana rek iso elik neh. Gong. Gong ngono. Oh piye? Jos dagelan le. Lah nek dagelan piye? Wae dagelan mlakune ngene to ndak. Lah wae kulino ditambahi prapto. Karo digongi kok. Walah kadul yoga penggane glesot kemaki mlepuk kok. Lah yoga kon ngadeg ora glesot. Oh iya ya. Apa sayang kau lihat terus? Alah. Ya yang beb. Apa bentukmu ora gadeg ngono. Cah gaul saiki do ngene iki lho. Iki apa ngene iki? Mbah. Wong ora ngerti kaya ngemelu ngene. Aku dhewe ora mudeng kok. Heeh. Wah nek nyanyi pop lho. Nyanyi pop. Lagune ungu tak delok kowe. Aku takut kepada beta ngono. Ndek ngrungokke tenanan jebule aku takut kepada beta iki piye maksude lho. Nek umum aku takut kehilangan apa yang ngono kuwi teh. Gak nek sinden gak. Aku takut kepada beta. Aduh. Tak terhingga sepanjang masa. Ana lagune ungu kok kuwi. Bareng guyu ditutupi ketok raine tok ben ketok ayu wong irunge pesek mbegegek. Lho pesek ora entuk, pesek iki malah awet urip. Ning tak urip, urip sare awet urip kok. Lho, irung bangir karo irung pesek iki awet urip irung pesek. Berarti aku ya awet iki. Kowe hitungane ya awet urip. Nek irung bangir piye to? Irung bangir iku ngentekno hawa. Nek ambekan ngono ya. Boros. Lah nek pesek kan irit. Irit Sithik-sithik dadine awet. Oh lah apa wong nek turu begagah ngono. Lah turu ra ya turu ya bebas masa turu kok ya. Wong kene nggone wong Islam. Nggone wong Islam. Kowe ndelok buke-buke jelbiban. Jilbab. Jilbab ora jilbib. Ana rek jilbiban jilbab. Anakku nggo jilbab Pak dugange ndase. Ngisin-ngisini wong geryang apa? Nganggo jilbab kuwi nutupi aurat kuwi luwih apik. Alah ora entuk anakku. Marai apa nggo jilbab ngisin-ngisini aku malah. Lah sebabe apa anakmu kok ora entuk nganggo jilbab malah mbok jotosi ngisin-ngisini perkarane? Anakku lanang. Nek wedok ben nggo jilbab, kan orang Islam. Lah kowe ya ora omong nek anake lanang. Mbak ngono, Del. Piye, Dong? Ana wong diuni. Diuni Soapan ning nggon Banteng Mati ki ana ketoprak. Aku nek linggih sikilku tak bujungke kalau buke wis kelakon. Rasamu. Ya. Kuwi ora uni yo ora ujar. Apa? Awet sore nonton ketoprak sikile kemeng. Aku malah kudu guyu. Aku malah kudu ngentut. Eleh, ngentut kowe apa? Ana wong kuwi yo kemeng awet sore masa kon ngadeg wae yo betah. Lah iya. Aku mikir, Del. Mikir perkara apa? Lah mikir piye anak songo urip kabeh. Ya alhamdulillah. Ana unen-unen akeh anak akeh rezeki. Kowe rezekimu akeh, Dong. Dhisik. Lho kok dhisik? Saiki akeh anak modiar. Lho kok iso? Rega lomboke munggah medun. Ning aku gak ngaku ndek akal. Supaya anakku akeh ngoni gampang. Piye? Dik poso Del aku. Dik poso piye? Aku kan cara nggonku kan munjung. Nek cara kene paling weweh ngono. Weweh. Anak songo tak gawoni siji. Jadi munjung ngene tangga siji ngene anakku untuk sangu 20. Lah nek 20 ping 9 terus pira?
Aku 180. Lah iya to. Kowe kok mletik menutekmu. Mlete wong bar diselentak jaran. Tak idoni kenter malah engko. Dah hidungmu lho sepiro kok ngenterno wong lho. Lah iya neng dhisik mikire kan kudune cerdas apa. Cerdas. Lah iya. Wah iki carane piye supayane aku ngingoni ringan. Poso-poso gak kerja untuk duit anak tak gowo kabeh. Sidane aku terus ART munjung kabeh aku. Anakku songo untuk sangu kabeh Dil. Alhamdulillah. Ora beda aku. Ndek poso ya padha wae. Aku ndek poso gak mukok blas Dil. Sesasi gak mukok blas aku. Kok mukok apa mutah-mutah piye? Ora mukok, Maksudnya mukah. Sesasi ya mukok. sesasi gak. Loh, wis sebabe apa kok sesasi ora mukak blas? Lah gak poso. Werti statusku mangan duren to. Aku kan baru piknik di Magelang. Umpama wis ngerti status kene mangan duren, kuwi ngesakno asline. Kuwi iki lho malah kaya bayi dot wepres kabeh nang kene. Nurut-nurut ana mangan duren. Kowe iki ra nduntu mangan duren. Iki sing salah aku. Perkara ra nduntu. Lah kok iso sing salah ora kowe? Terus sing salah sapa? Salah bojoku. Kok sing salah bojomu? Bojoku iki wis suwek. Tuwek ora suwek. Umure 75. Kadang sithik karo aku. Lah untung mreteli gara-gara nyusu susu kadaluwarsa ya iki. Kowe ya kebangetan. Genah nek ana susu kadaluwarsa aja mbok mik wae. Lah ora dimi sodor-sodor. Lambemu. Aduh. Iki kok senengamu jurusane ning kono. Tapi kerukunane wong kene apik lho, Dek. Apik kerukunane. Tenan. Wah nglumpuk kabeh kok. Ngumpuk wah nyugati toprak emang. Blas aku ora petuk blas. Aduh. Kowe iki kurang teliti. Asline ana semangka, ana gedang goreng. Wong aku sing teko keri komplit. Kan gak kalah akal. Piye? Gitu. Sego. Wih, ning nggon wajan, tak kira babat tak ketat-ketut iki gak tugel-tugel. Jebule dudu babat. Lah apa? Kungkuman anduk. Kowe yo geragas men ana genah nak kungkuman anduk iso mbok badhok lho. Bareng ning piring ketok wabrang mrengangah wae. Lah Kaya apa kae? kaya serundeng. Wah, terus mbok pangan. Pangan. Dasare ngeleh. Dasare ngeleh palpel. Jebule ya dudu serundeng malah. Lah apa? Semut nglumpuk. Lho ngono aku linggih ning kene agek nggawa sego. Lah kek nggo sego. Jebule piyayi kene ana sing duwe kewane kurang ajar lho. Terus kurang ajar, Aku dioneni. dunene piye, Dong? Teko-teko nyekek. Teko-teko nyekek ngono lho. Iki lah kurang ajar. Kuwi ora teko-teko nyekek. Lah apa? Otok-otok tekek. Duh, kene unine tekek ya otok-otok tekek. Iya. Ning nggonku gak ya. Lah piye? Tekek, otok-otok. Aduh. Bareng ngono ketone aku Tekek rek munine otok-otok tekek kok sing umum iku rek ana rek tekek otok-otok. bareng piring tak gowo rada rono. Heeh. Lho ana jago cilik ning kono ki ya ngelokne aku ya. Dilokne piye? Aku pegak nggo lawuh. Tuku kerupuk. Ngono. Kuwi ora tuku kerupuk. Sing delokke aku apa kowe? Ya kowe Bareng kudu pipis. kudu nguyah. Heeh, ning gone ibuke kono mau. Heeh. Amar nggon pitik. Lawang lali ra tak tutup. Piye? Babone. Kok ketok. Kok ketok ngono. Tak suwi karo sak gayung kok bies. Malah ngecek aku karo ngegolke bok. Lah piye? Ketok ngene. Iya, Jam. Kuwi ora kok ketok, terus ketok kuwi ora. Lah piye? Kuwi iki betok ngono. Kowe ngerti pitik? Ya ngerti. Pitik jago ora. Ngerti? Pitik jago ke nek kluruk merem apa melek modian? Merem. Ora iso. Melek. Ya ora. Merem melek. Gak. Lah piye? Pitik jago nek kluruk ya tukuruk. Ora ana pitik jago kluruk. Merem. Melek.
Ya. Nek ngono kowe ngerti kewan tenan. Roh, Sikil pitik piro? sikil pitik loro. Sikil wedhus, Papat. sikil kebo. Sikil kebo. Papat. Sebab apa ulo ora diwek sikil? Mergo lho. Itu kan melata. Sikil. Ora iso. Lah sebabnya apa? Sebab apa ulo kok ora diwene sikil? Sikil. Nak diwene sikil nyokot. Lho ora iso. Jajal ana ulo lewat, kek sikilmu. Lho, ora dicokot. Iya. Malah aku ning diselan ya. Jajan Setrum congormu kuwi. Yo nek dituki sikil ngono wae. Ambak ngono lho, iwak iku nang banyu ana sing iwak masuk angin iki dina kok. Ana iwake masuk angin. Ana. Iwak apa? Iwak kembung. Aduh kembung. Iwak kembung. Iwak kembung. Kowe mah iso muni wedhus. Wedhus. Wedhus nek ngulon buntute ning ndi? Ya buntute nang etan. Wedhus ngulon buntute nang etan. Ya ora iso. Nang tengah. Gak. Ya nang kulon. Ya ora. Lah ning endi? Ning bokong. Wedhus ngulon. Indik. Aduh buntute ning etan leren nututi buntut ngene. Oh, tetep ning bokong. Kowe kok pinter men ya. Pinter. Kowe iki mbiyen anake wong pira? Mbah nek dolan apa mak nek dolan suwi-suwi mbah anake wong pira aku ki gak ero aku. Mak nek dolan suwi-suwi. Anake wong loro. Anake Pak karo Mbok no. Lho, Pak aku mati, mbokku aku anak yatim piatu. Wis santune ngene. Kowe anak yatim sepatu. Heeh, sepatu lan nggih ngaplek ndasmu kuwi. Ana yatim piatu, ana yatim sepatu. Lah wong kok nesunan. Ora nesu. Ora sanesu. Innallahi ya masobirin. Lah gayamu lele aku iki ambak putu wali gak tau dakwah ngono kuwi ya. Kowe putune Wali Songo. Du, Lah wali sapa? walidi. Putu Walidi kok. Ora inawaha masobirin ki artine apa? Utang ra iso nyaur. Kuaplok penceng engko. Ono inawaha masobirin are. Utang ora iso nyaur. Lah ndek iki Bang Titik teko nang omahku tak weki innallahi masobirin terus lunga. Inawaha masobirin ki wong sabar kekasih Gusti. Lah sudah tahu nanya. Telek. Nesu. Ora nusuk bakal gasan kengko. Nak ndasmu mbok pakalno aku nak ilang terus piye? Nak peraup kowe. Esoke wae Mas, esoke wae. Aku rapopo, aku rapopo, aku rapopo. Jarene bojomu pure pamite golek duit ning nyatane ora balik-balik. Pinter jebule cah iki nyanyi. Bojomu ndang lunga ning Semarang. Mergane til kurang tak sayang. Iso-iso lek kecil aku. Bojomu ndang lunga ning Purwodadi. Mergane jalo ali-ali. Bojomu tak bonceng nondong piye rasane. Aku rapopo, aku rapopo, aku rapopo. Oh, Bojomu tak rangkul ndong piye rasane. aku rapopo, aku rapopo, aku rapopo. Bojomu tak jak ning hotel ndong piye rasane. Aku mama. Derek mau piye? Mbok boncengke karo anu gak apa-apa. Kowe mbok jak ning hotel untuhmu ngono. Ora ketang wedhus gudiken dhisik modal are. Genti. Sedilu kok ndong-ndong. Sedilu. Jarene bojomu kirek. Lho, piye, Ma? Aduh. Aduh. Jarene bojomu purik kok kirik. Ana bojoku kirik malah juguk terus engko. Tak kira nek kirik.
jarene bojomu pure pamite golek duwe ning nyatane ora bale-bale bojomu tel lunga ning Rembang mergane kurang tak sayang bojomu tel lunga ning Pati oh modar-modar dilungkas kene mergane njaluk ali-ali bojomu tak gandeng tel piye rasane modar ki aku rapopo aku rapopo aku rapopo agek digandeng agek meneng iki bojomu tak goncekno tel piye rasane aku rapopo aku rapopo aku rapopo yo cek meneng iki bojomu tak jane hotel tel piye rasane modar ke aku rapopo aku rapopo aku rapopo bojomu tak perkosa wong songo tel piye rasane aku rapopo aku rapopo aku rapopo matamu suwek nesu ngono bojo jane hotel gak apa-apa diperkosa wong songo ora apa-apa ora apa-apa lah sebabe apa kok ora apa-apa lah randu bojo lho aku randu bojo oh iya aku lupa nek kamu duda ya lho sinden nganggur aku ora kuat ngatasi wah iya duduk pindu alah lah gak pindho kok so mlepuke lah kowe sing ping 9 meneng wae enak nek cara meneng ae ora nyisini aku ngawur ae iki ana duduk ping 9 gonta ganti terus gumun aku yo spring bed barang to mosok kasur tok ayo iki mumpung ana piyayi sing do ngestreni khususe awake dhewe mung nyuwun pangapura nyuwun pangapunten ana klenta-klentune anggenipun ngibur kula perwakilan saking Ketoprak Panjanom saderenge nyuwun pangapunten jer menungso kedunungan lali lan salah piye nyanyi apa isoku jambu alas apa santri pekok jare genduk dina santri lulusan pondok isih prawan durung nate dedemok tare wangi kerja bangunah santri pekok ya saking pekoke ora kok lagune Sony Jos saking pekoke kerja ning bangunan santri pekok kerja ning bangunan milih sing ndi alah padha wae heeh bae kae ning ngarepan ditawani nyuwun tayub napa langgam gawe mbah iki sih ana mbah kalih iki ditawani monggo mbah tayub wah nek yoga niki ampun kuwatir mbah mboten nyawer mboten napa-napa mbah saestu kangge estu tenan mboten sah nyawer jenengan nek mlayu malah panjang niki pun dibayar lunas buke nyuwun gending napa bu wih wae nyuwun gending dangdut apa Sinom Parijata ana dangdut Sinom Parijata ya lho Sinom Parijata ya Pak gending Jawa gending Jawa Sinom Parijata ki ayo nyanyi sik Jambu Alas orjene cek Pragus Jek wah lha kuwi lho orjen angger yahene isih nganu apa kedagelan tak dongake sukses kowe abene aku tinggal mulih gak roh wonge blendi ya tahu nyampe sekarang aku dikenal masyarakat Dongori gara-gara sunatan tak dongake dadi TNI lho nyatane dadi TNI tenan pakane nggulih aku terus kok Gus masamu tukang kendang dongake malah gak mandi blas wong penggamu ketone nglisot dikira wirid rangting ngeplaki lulang aku kan mau gak krungu
Putu wali. Putu wali. Walidi. Tak kira wali songo Mas Walidi. Ya, Mas Kadil paringi jam balas. Ayo Mbak Yu sinden. Wes ya ini malah bayaran wisan. Mbah Yoto ki apa? Aku roh nek bayaran ini. Kamu jam balas toh? Ya. Aku ya stasiun Tugu. Request. Nah. Jajal. Ayo Le. Senengane obro le. Bawane sik ndang stasiun Tugu. Loh, stasiun Tugu bawane piye? Duh, gak ono bawane no. Ora ono. Lah. Anu nadane ning W mlayu ning C. WC. Ki po F po A po D po Z ngono lho. Wah, alah are ana G minor, are ana minor ya ora kenal. Kemonjeng bareng Panjeno. Terus spesial satu tembang perpatingan semua ada. Kabeh ngene Del, wong lakone ya nutuk, taman dolanane ya nutuk, dagelane ya nutuk, sriping Gedang Raja, sithik eding padha rata. Ya terus mulih to bayaran. Heeh. Ayo, sewang-sewangan kue ngalor aku tak Kembang sentul, kowe ngalor aku ngidul. Ayo. Rotok untukmu ngono. Ana sing keprak dhewe mbok keprak kamarmu lho. Bocah ora kaya wong tuwa. Apa? Songgong satenane. Nggih. Aku ana ing papan kene. Gusti Patak Rewak. Iki dadi apa? Nek gayamu kaya toprak-toprak. Aku iki dadi rakuti. Aku ra semi. Gajah modone sapa Mbah Kiwon? Iso ora? Alah gak iso wonge. SPD. SPD. Sarjana pendidikan wonge. Gak nanggonku SPD gak sarjana pendidikan. Aja ngene dipotong awake dhewe wonge ngrungokke kaya dhewe. SPD iki sepeda. Ayo. Ayo. Tok. Oh, nanti terus